enek tanggoku. Sing jenenge Nini ya? Nini karo Kembar ta kek? Kembar kek. Ah mbok diomongke kok dikira Ngomongke aku. isin aku dikira saru aku. Ah ngopo? Tanggoku jenenge duwe anak kembar jenenge Nini karo Saestu Mas niki. Ngoten nggih. Niku mulih ka luar negeri. Oh. Jenenge kembar anak wedok ki Nini karo Nunu. Lek Ninike pancen putih. Ndak. Tapi Nunuke ireng. Oh kembar ya? Kembar. Beda. Oh. Gennya beda. Ya bener kuwi bener kaya aku harus sampean lak beda ya. Beda. Ane lak padha to pilihane pemuda padha. Ora iso. Cacah iki cah nom manggonku. Nggih. Wis sing digolek duduk Nini. Lah sapa? Sing digolek malah Nunuke. Tapi dia bar kecelakaan ini. Loh, Nini aman tapi Nunuke kecelakaan. loh, tapi ya saiki. Diperban kok Nunuke. Duwe bat merah barang. Kagel iki. Caitan. Pase Nunu kancane ini dulure Nah, dulure ini lho. Iya. Akhire Nunuke diperban. Nunuke diimpus. Tak tonyo tenan. Pancen yo tanggoku. Tanggomu, ya. Jale-jale. Nek Nini aja anu, rambutnya ratek anu lho, ratek tukul. Nunuke kowetel. Dirungokke tenanan lho. Ya apa jenenge wong. Jenenge wong. Ora iso kriting apa ora? Walah kekek. Gudril, Mas. Loh, Lololing. tahlilan. Elek. Mbok dituruti to Mas tahlilan kok iso. Nah. Allah. Nah, ayo tanggung jawab. Tanggung jawab. Sesuk malah kayak main di budalne ngono. Lah kene nyuwun kuwi kok sampean kok iso mangsane angger jebles wae. Mula alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam rahayu, Om Swastiastu. Salam rahayu, salam budaya sedayanipun. Mas Dalang, Nggih. alhamdulillah dalu niki saged sowan gaprang Oh nggih. kaya omahe dhewe. Oh, Muga-muga sing mirsani dalu niki adohke bilahi cedhakke rezekine Allahumma. Amin. Muga-muga tetep ginanjar kabagas kawarasan, insyaallah sehat sedayanipun Allahumma. Insyaallah kabagyan kamulyan katentreman mayungi piyayi gaprang sedayanipun Allahumma. Jan kaya bengi iki kesiram banyu adem Mas Jo. Iya, iya. Nggih. Sing mirsani kaya ngeten iki kaya senenge kula Mas Dalang. Nggih. Weh jan Nggih, tenan. nggih. Kaya-kaya rukun, kaya-kaya guyub. Ning Guyub, aja gawe tembung kaya. Ning yen iso tetep guyub lan rukun. Oh nggih. Beda panemu aja padu, beda pendapat aja njalari pegat, beda pilihan orang ngrusak anggone leh nyambung seduluran. Oh nggih. Insyaallah tetep ngrembaka, gaprang tetep jaya-jaya salaminya Allahumma. Amin. Jajali melu seneng to sampean? Seneng wong ditanggap kok. Lho. Mboten kok mergone ditanggap tok. Ha iki ditanggap Mas Dalang ya lenggah iki ya ditanggap. Yoga lenggah ya ditanggap, sinden lenggah ya ditanggap, ngono lho. Iya, iya. Kabeh ki ora kok nemu nggon tatanan perkara ditanggap mboten. Niki go pratikle masyarakat wis gumolong nyawiji gelem mengangkat harkat martabat Indonesia. Mengingat destinasi wisata budaya religi, insya Allah iki bisa membawa nama harum desa Gaprang sedayanipun. Amin, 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 amin. Ngono Mas, dadi melu seneng ngono lho. Seneng piye? Loh, lah ngapa kok ora seneng? Dalange seneng, yogane seneng, musisine seneng, sindene seneng, saya sing mirsani ya nderek seneng. Aku ki padha karo mulih kandang. Kok mulih kandang pripun? Awake dhewe biyen ki ya ning kene iki taun 2004 2005 iso go kene. Nggih, nggih. Ya ta? Nggih. Karo bocah-bocah Arseku. Lah iya kuwi to. Campur sari biyen ya awake dhewe ya ning kene. Nggih. Saiki ya ning kene. Senengku ketemu cah-cah ki aku seneng. Seneng pripun? Ya seneng iso srawung silaturahmi awet kene iki seneng. Ah terus? Sing rada pegel ku sitok.
Wong rene iki paling lelipur kok iso pegel ki ngopo? Lek ngenyangin dridil tau. Kowe ora ngerti. Pangapunten Mas Dalang, Oh Mas nggih, Joko. monggo, monggo. Wong kuwi nek wis nyambung sedulur aja mikir not. Loh iya lho. Nggih. Bos, Nek iso awake dhewe khusus nggaprang besok tahun ngarep 50%. Amin. Oh no. Wong iki gentle. Sesuk tahun ngarep 50%. maksudnya piye? 50 DP, 50 pelunasan. Nah, cocok. Waduh. Iki. Gedeng aja lho. Bangsane. Tapi aku seneng Bos. Iki lho. Nggih. Aku Pak Dalang. Nggih. Pak Dalang jenenge ndi? Ora enak jenenge. Wah, Pak Joko iki Pak Joko. lenggah. Nggih. Piye Kula iki? remen sangat saestu. Kula niku teng gaprang khususnya teng kene tlatah ngriki. Nggih, nggih. Saya itu dulu mulai tahun 2004 2005 niku sapa ngriki. Ngriki dulu ada campur sari apa jenenge? Cipto Aji. Kula riyen kalih kritik kalih bapak kula Jelego biyen ngewangi bocah-bocah ngriki dan alhamdulillah campur sari menika saged ngrembaka saged terkenal, Pak. Amin, amin, amin. Untuk wilayah Kabupaten Blitar niku saged terkenal biyen. Alhamdulillah. Lho saestu, wong saking lho campur sari Cipto Aji niki campur sari paling larang Oh ngoten nggih. sak Indonesia. Lho, kok saged, Mas? Larang. Sak lagu 7 juta apa tau tumon kowe? Lah kok iso ngono? Loh, Cekson langsung tawur kok biyen langsung bar biyen iki kene iki. Kowe yo Lah Cipto Aji tenanan. Ya, biyen- Lane kula ngriki kalih lho, ngriki enten dukun kondang, Pak. Sinten? apa ya? Ateng iki sakniki. Ateng wis kuwi kok mudeng ateng barang. Alah wis biyen iki lemu sekmu kuru mbok nek kencing manis opo pisah kuwi. Pangapunten Mas Joko. Nggih, monggo, monggo. Boten ngirangi raos hormat subasita sopan santun adat ketimuran Nggih, Pak. ingkang sampun dipun tanamaken kalih Pyayi Jawi. Pramila menika ingkang para-para Nggih. bini lenggah sedaya Nggih. bekteni dalu Oh, menika nggih. nuhoni Nggih. undanganipun warga masyarakat Gaprang. Mula niki kena kanggo Saestu. titikan, Mas. Mulane saestu, kula niku kalih Mbah Lurah ngriki pun plek, Pak. Bahas. Kalih Pak As menika kula niku pun selawung sabet jagong. Menika alhamdulillah kula niku pun koyo sedulur, Pak. Kalih Mbah Lurah Gaprang menika. Amin, amin, Pak amin. As menika memang beliaunya itu Pak jiwanya As. itu lembah mana? Pak Aas menika ingkang belionya itu di mana? Nyapet to tak dudoy aku nyapet to jane iki yo. Lah iya, Pak Aas menika lak sampun sapet jagong srawung. Lah iya wis. Kenal sampean. Yo splek no. Lah iya nek Pak Aas Lah, niki mandek duding. Pak As menika Lah kuwi kebablasan tanganmu Pak Aas ngene langsung. Pak As menika. Lho. Pak Aas iki ngene lho, kok ngene iki nyapa? Sing ndi to wonge Pak As? Aku suwi rene. Nah ini niki Mas Joko. Nggih, nggih. Mula seniman kuwi aja waleh-waleh srawung. Menika Pak As, menika Mbah Lurah Gaprang menika. Dah jan kok yo ireng men to Pak As. Kowe kok tak culek mripatmu kowe kok. Ireng ki sing dalan lho, nyapa to jan iki. Wong ki Menungso lho, Sel. iki, menungso aja ngremehke barang sing ireng. Lih, aku ra klemen. Mripatmu kuwi nek Eh. ra nek irenge nek putih kabeh piye njajal. Kowe kok ngomong ireng ki lho, mripatmu kuwi lho nek ra nek irenge terus piye? Nek putih tone ora kaya kuntilanak kowe. Jajali, ayo, Glon, rambutmu nek ning kene digawe putih. Ora kaya wong kelainan. Kabeh iki sembarang ki nek ireng aja diundhamana, aja dipaedu. Loh, aku lama itu. Justru malah Mbah Lurah sing ireng ngene iki. Kowe iki kok tatutne rene rono, tatutne rono rene. Stop penonton aku ya. Mbah Lurah sing ireng itu menunjukkan bahwa beliaunya sebagai Mbah Lurah kuwi gelem andap asor, gelem serawung kali warga masyarakat. Alhamdulillah. Loh iya, enek Mbah Lurah sing ngresiki malah patut dicurigai. Mergo sok kalau seneng tenguk-tenguk ning bale desa, ning omah ra tau gelem metu, ora gelem serawung karo warga masyarakat. Mulane Mbah Lurah ki ireng, gelem serawung kali warga masyarakat, Pak. Bahasane dagelane arep kisinan ini iki, Mas. Nggih, nggih. Kisinan matamu. Lho saestu to Pak Joko? Nggih, leres. Lho saestu, mergo Mbah Lurah menika menapa? Sebagai presiden rumah tangga, sebagai presiden ana ing desa, Lah. wong beliaunya itu selalu andap asor, mempunyai tanggung jawab untuk mensejahterakan warga masyarakatnya. Arep sejahtera wong lanang, korbane tetep wong wedok-wedok iki lho. Lah ya apa? Ah wong wedok-wedok ki ya tetep dadi korbane wong lanang. Kok iso? Kok iso ngomong sejahtera? Lho iya no. Sing Wong lanang ki ireng kaya ngene iki nyambut gawe dienggo nyukupi wong wedok lho, Bos. sing Eh. nyapa? Sing kudu disejahterake ki wong wedok-wedok. Lho lah iya. Nyapa Wong kok? lanang ki korban kulit, korban rupa, korban fisik demi kesejahteraan seorang istri, Allah. demi kecantikan seorang istri. Pembelaan Mas niku. Nggih. Ora pembelaan.
Pembelaan. Delon, sing wedok delon ayu-ayu ngene. Sing lanang delon ireng-ireng kaya ngene. Ini menunjukkan bahwasanya pengorbanan seorang lelaki itu demi seorang istri, Bos. Ora kok demi seorang istri. Wong wedok dandan ayu ki pamrih nggih nyenengke bojone. Sing ngomong sapa? Dandan ayu mergo nek wayang. Jajal ning omah, engko lek nggih daster jebol-jebol. Ya ora? Saiki ketok enek wayang sing delok akeh dandan wedaan ayu. Ya ora? Engko lek ning omah delon, wis ora gelem wedaan. Belek tok sing dipamerne bojone. Nggih, Pak Joko? Nggih. Lho, iya, Bos. Arep belek tok kaya ngopo? Pengorbanan seorang wanita itu berat, Mas. Berarti apa? Kowe nek arepe nyuwun napa-napa nek ora diladeni wong wedok terus pripun? Jaluk apa-apa sing nukokne sapa? Lah nek kebutuhan maem, kebutuhan kopi, kebutuhan apa wae. Lho kopi nek gula kuwi sing nukokne sapa? Wong lanang, Bos. Lah iya. Wong wedok mek nyepakne tok. Ya ora? Iya apa ora? Iya. Wong lanang iki pengorbanannya luar biasa lho. Hidup wong lanang. Hidup. Hidup wong lanang. Hidup. Lurah Lurah ngono kowe. kowe arepe meni hidup nek kowe arepe nyuwun wedang, nek umpama sing ning pawon wong wedok sing kebledosan gas dhisik sapa? Wong wedok. Sing kesokan banyu panas sapa nek ra wong wedok? Korbane wong wedok gedhe, rekosane ya gedhe. Ngono lho, ra maido wong wedok kowe. Lho, sing nukokne gas apa? Wong lanang. Duit saka sapa? Wong lanang. Wong wedok saiki gelem cenik geni. Ora gelem, Bos. Ya ora? Ya. Wong lanang nyambut gawe lho. Iya iya iya. Hidup wong lanang. Hidup. Kayak iki kelakon apa to ya ya. Awake dhewe iki termasuk Ibu-ibu lenggang ngene iki karo ndonga. dongane apa? Ndonga garwane sing ning dalem saya gelem tindak rene bareng-bareng. Ki nek wis rumah tanggane rukun harmonis, garwane ya seneng, ibune ya seneng, nek leladi ya seneng. Nek nganti kowe wong wedok merengut ae terus kowe arepe golek apa jajal? Lho, tuku lho. Itu ki. 150 guyu aja iku. Nyepelekke wong wedok iki. Nyepelekne wong wedok, Mas. Aku. Harkat martabat kaum wanita kamu rendahkan, Mas. Yang merendahkan siapa? Ibu adalah nun sewu, adalah sebuah mahkota. Wong wedok ibarat kuluk utawa songkok. Wong lanang iki ndase lho. Enek kuluke ora enek ndase sing disokok ya apa? Ayo. Apa kowe? Iya iya iya. Ning wong wedok iki sing gendol kowe nalika semono lho, Mas. Sing mriksani sapa? Wong wedok gelem meteng ulu-ulu ning bidan, pangano ngenteni wong lanang. Lho, Ya ora? ning sing biyen ngukir irungmu kuwi wong wedok, sing ngukir lambemu wong wedok, sing ngukir matamu wong wedok, sing ngukir tangan sikilmu ya wong wedok. Jajali. Lerane wong lanang dadi. Kowe tau temon wong wedok kawin suntik. Hidup wong lanang. Hidup. Ayo. Dalange jane lara apa lho iki? Kok melu ngene Iya ana wong lanang kok. Burimu kuwi didandani kaya ngene tujuane apa kuwi? Nyambut gawe kok. Jajal ning omah, apa gelem dandan? Ora gelem. Ngene iki sikil nggo sirah, sirah nggo sikil. Akrobat piye masamu? Cangkemmu lho. Ampare basan ki adus keringet. Duh, kok kecut no. Pangapunten Mas Joko. Nggih, monggo. Kula ki nelongso nek mami Mas Duh, nelongso budal kowe. Nek sampean ki umpama mikir sepihak, ning ya pikiran wong wedok. Ora sepihak aku. Saya berbicara realita, Bos. Wong wedok ki nalika nggarbini neteng 9 tahun 10 wulan. Kowe ora ngerti. Lho kuwi jane meteng mau tumor kowe iki. 10 dino. 9 wulan 10 Nggih, dina. Nggih to, Mas? Nggih. Direwangi toh nyawa toh pati. Gembol ponang jabang bayi pamrih ben slamet. Lho gene kowe kok nyonyo ibu-ibu Kowe nek muni hidup wong lanang, mula aku ora muni hidup wong wedok. Ayo. Karena saya tahu tanpa seorang wanita, seorang pria tidak bisa hidup. Ayo ngomong kowe. Si ngomong sapa? Tanpa seorang wanita, seorang pria tidak bisa hidup. Siapa? Karena yang bisa menghidupkan adalah wanita. Si ngomong sapa? Iya no. Teko wong lanang-lanang, engko jam 5 isuk hidup dhewe iki. Lho apa kuwi? Hidup dhewe. Tak giyedek tenan. Kowe mesti jam 5 isuk mesti mak. Wah, bleset Mas. Pangapunten Mas, Joko pangapunten. Nggih, nggih. Nek kula kalih niki eleke ngeten niki Mas. Kak, Nggih.
Endhok iki sok kala padha putihe nek Iya. netes dadi kuthuk ya beda warnane. Ya apa kowe? Nek kula ngomongke bab ngeten iki lak rasa to Mas. Nggih, nggih. Kula niku ngomongke ibu-ibu lenggah masyaallah sampean ngerti. Repote ibu-ibu kuwi nek umpama dhuwit 50 kon ngubengke sesasi, gedene seminggu ra nutut Mas. Kok sampean maido iki lho. Jajali. Sembodo kowe karo bojomu ya an. Yo. Aku wong lanang lho, Bos. Lho sing ngarani awakmu jengki sapa ya an? Bojo kuwi lho saya. Nggih. Saya itu mempunyai moto bahwasanya Hmm. happy wife, happy life. Gaimu pladuwe kok dadak omonge happy wife happy life barang. Mbok ngiring nek pladu ngono kae nggo sentolop ning bathuk ngono kae. Kok happy wife happy life Oh, barang. cangkemmu iwak ya melu mangan lho, Ndak. Kok aku ya glewak kowe melu badok lho. Ndak. Hei, kae ora tantene dhewe ngawur. Lah ndi? Ha iki malah njaluk sithik iki. Mas Joko ya pancen yo boloplek kok. Iya. Nun sewu. Nggih. Mas Joko. Nggih. Pak Joko. Nggih dalem. Weh, Pak Joko. Napa? Tangannya koran tok Pak Joko. Hah? Happy wife, happy life. Terus Bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. saya pasti membahagiakan sampean. Tuh, saya itu selalu memprioritaskan kebahagiaan istri saya. Aku ngerti nek ngalor ngidul bojomu gandeng ngerti pamer Iya, we. Pamer apa? Wong tau tak col mah nyolong ya apa-apa dikirane. Mangsamu. Tak dekek masalah lagi tak col kok nyolong buah dikirane. Ngono nek muni ayu dhewe. Ayu dhewe lho bojoku. Lah nyapa ra mbok jak rene? Tak jarene ketok elek no. Lho, jare ayu dhewe. Lah ya ayune krek dhewe. Lek awur wong ketok elek. Oh, masmu. Iya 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 iya. Dadi ayune dhewe. Apa iki? Lho. Lah kowe apa ngomong apa jajali? Wong Mas Joko ya Mas Joko. lenggah. Dalem. Rene ya. Emoh, Tak mong ngene. golek urip dhewe-dhewe iki. Rene ya ta. Wegah. Rene. Aku karo sampean sedulurne nek perkara nyambut gawe iki mau wis lara atiku aku. Lara kok teko kowe. Lho, Teko. ora kok perlara kok teko ning paling tidak ki rene iki piye carane ben awake dhewe padha-padha melu mikir. Bah, lah nyapa kok wis dipikir panitia. Lho. Kita sampean Wade mikir banyolane mumet kok mikir kene. ikut melihat Wis tak delok lho, akeh lho wong ngene lho. ngrasake bengi iki lho. Bojo kowe nganggur kok ngrasakne apa? Maksudku ki Mas Joko lenggah Nggih. ngene iki sak ora-arane sampean ngerti. Ya ngerti ya linggo ya dadi dalang, mosok ngono kernet kowe ora. Loh. Wis kowe omong dhewe jajal piye? Ngomong dhewe Mas Tam lho kowe nyambut gawe apa ora kowe iki? Kowe iki kok angel to kowe iki. Wong nyambut gawe wong loro ki paling ora nek wis blangkone padha, plambine padha, jarike padha, batuke padha, penemune kudu padha. Ora iso padha. Sebabe Iki ne beda. Lho, malah gedhi rek. beda kok saya kono. Pak Dewan. Hmm. Oh, Siapa no. Dewan? Loh. Jare bojomu ya anggota. Bojoku ya. Hmm. Tapi saiki nyambutnya beda. Ning ndi, Mas? Ning gone kantor wali kota. Wih. Berarti pun diangkat, Mas. Diangkat. Sampun, nggih. Dinas. Sampun. Nggih. Dados Wakatibda. Apa kuwi? Wakil Kepala Penitipan Sepeda menika. Cah kentir, cah kentir. Parkir. Jan sih diracun wong lho kuwi. Nyapa to jenenge iki ya? Wong dadak tukang parkir dadak wakatibda ki ya ngopo kok. Ojo ngenyek bojoku parkir lho kowe. Ah, paling gaji. Ambak bojoku parkir menika gajine sak wulan kuwi 7 juta ngawure. Wah. Kowe ora umuk, Lho iya. ora kompo kowe. Ngawur ya iki ya. Parkir kok nganti 7 juta Mas Joko. Nyambi nyolong helm kok. Dadi bojoku. Nyambi. Layan. Apik. Diteruske le. Nggih Pak, alhamdulillah. Loh, Tapi seleren. alhamdulillah. Loh, alhamdulillah seleren. Oh, iya, iya, Seleren. iya, iya. Saya mau dadi setelah saya dengan Pak Tato, Pak Dewan, ki alhamdulillah saya kedekatan saya dengan Pak Dewan itu Wah, nyapa to hae. awakmu kok tahu pilihan ngono ya? Boloku Nyalonke to, Bian? Iya, aku biyen nyalokne no. Apa kuwi? Aku biyen lek Pak Tato kan PDI ya, Pak ya. Kalau saya dulu dari Partai Hanuman, Pak. Partai Hanoman. Hanuman. Wah, kowe cah gemblong banget. Apa ana kok Partai Hanuman iki lho? Aku independen gawe dhewe. Wah, terus. Hanuman kuwi hati nurani seniman. Wah, apik kuwi. Jadi karena berangkat saya dari seni tradisional, Wah. akhirnya saya mengangkat seniman dan seniwati. Aku seniman lor mbok lumpukke. Lumpukne, Seniman kidul mbok tak lumpukke. lumpukne. Wes. Seniman wetan kulon mbok Tak lumpukke. lumpukne. Mbok rangkul dadi siji. tak kelumpuk dari siji. Nek wis mlumpuk, Tak bong. Alah. Jadi,
Mlumpuk ki gaweke program. Saya bakar semangatnya Nah, Pak Joko. ngono. Soalnya hebat lah, Pak Toto. Saya Pak, Mbak Lurah. Diomongi. Ngene lho. Eh. Dewan karo Mbak Lurah jejer ngene. Iya ya, apik serasi ya. Kayak limbuk cange. Cilik gede. Ngene. Iki dina lak nun sewu bahan pokok lak munda. Munda. Sampeyan lak mesti duwe apa Pak Joko. duwe inisiatif tok. Jane aku ndek arep didadekne Dewan Provinsi. Nggih. Cuman izin. Saya kalau Pak Tato itu mempunyai program yang istimewa. Alhamdulillah. Pak Tato iki karo aku programe nu sewu ya. Nek dibandingne Pak Tato no pedhot nusaku. Wah, kok jajal diomongke. Izin Pak. Kowe ora kemaki lho. Loh, cuman rega saya tidak saya sampaikan. Wong iki Ngene. latar belakangnya apa didelok. Sekarang itu Indonesia Hmm. itu menjadi negara yang terdampak dengan Selat Hormuz. Selat Hormuz ini ya. Sadur musuh Amerika nggon Iran kono lagi. Amerika gundulmu Iran ngono. Lah iya to, musuh Iran kuwi. Namanya. Iki ngomong politik iki. Program. Izin Pak Joko nggih. Nggih, monggo. Dadi pertama saya mundak 4.000. Nggih. Otomatis kesejahteraan warga masyarakat Indonesia itu yang menjadi problem dalam hidup bermasyarakat atau hidup untuk menghidupi keluarganya masing-masing. Karena menyangkut dengan Iya. transportasi. Umpama aku sok ben dadi dewan kayak Pak Tato, Hmm. itu saya mempunyai program sing saya utamakan adalah bahan pokok. Wah, kemaki sik Mas. Iya no. Kemaki iki. Bahan pokok penting. Contone? Endok saya mau regane 20.000. Nggih. Sok ben aku dadi dewan, kuwi tak wehi rego 7.500 sekilo. Endok mbok gawe mudhun rega. Iya no. 7.500. Aja janji-janji tok lho. Loh, iki awake dhewe iki ya janji ya bukti, Bos. Weh, endok 20.000 mbok dukke 7.500. 7.500. Beras. Beras ki sekilo 15.000 ya. Ya. Kuwi tak gawe sekilo kuwi 1.750. Loh. Mudune adoh kuwi. Dewan iki ngene iki. Masyaallah ya ya. Dewan iki ngene iki. Gas LPG iki lho. Gas LPG iki 28.000. 20.000 ya. 20.000. Kuwi tak gawe 1.500. Gas LPG. Gas ki warung ben akeh batine. Lho. Omah ya iso nyukupi liya-liyane. Gas dadi 1.500 Iya. mone selawe. Iya. Endok 20 dadi 7,5. Iya lho. Penting lho protein Beras hewan. dadi 1.500. Iya. Lho. Bahan pokok itu utama. Lengo. Ki sing enek 7.500, enek sing 10.000. Iya. Kuwi lek aku sok ben dadi dewan, kuwi sak liter. Kuwi tak gawe 1.250. Ora. Ki saya mudun. Lho iya. Dewan iki ngene iki aja kaya Pak Tato. Weh. Gula. Gula ki sing sekilo pira? Sekilo gula? Gula 10. 10.000. Kuwi tak gawe 750. Loh. Repes. Mergo wong iya nggih Pak. Mergo wong lanang ki seneng digekne wedan. Ben wong lanang seneng nyambutke semangat dienggo ngopeni keluarga. Uyah, Mas. Uyah pira sekilo? Sak ada Saadah kuwi 2.000. 3.000. Kuwi tak gawe 35.000. Loh. Uyah malah mbok Iya, larang. lho. Lah, Lah dienggo- kudune didonke Lah. kok malah mbok larangke. Dienggo nambeli ndok, gas, gula kuwi ya. Jaluk dibedil cengele tenan iki. Wong ki mbok transparan. Iya. Wong ki arep kepiye-kepiye ora Iya. entuk congol cumongol. Iya, toh. Apapun bentuknya menjadi pejabat dulu berawal dari masyarakat. Iya. Yen wis diangkat saka masyarakat dilenggahke dadi pejabat, ayo para pejabat-pejabat punya inisiatif yang positif untuk memprioritaskan kesejahteraan masyarakat. Mau tepuk tangan kagem Mas Diwan. Nggih, tepuk tangan. Oh, Mas, Boy. lebas ora kok ya. Iya to Pak Tato. Iya. Awake dhewe jane tanggal 15 ki ade main ning gone Kankap. Terus Cuman ade enggak iso. Mergo ada Pak Sekjen rawuh nggih. Pak Sekjen rawuh. Sekretaris Jenderal Iya rawuh PDI. Masya Allah. Datang di Kankap ade main cuman ade enggak bisa. lu nyapo ora teko batalke no sing kono, gedi kono. Gudulmu ya. Gede kono ndak boleh. Seniman iku ora oleh koyo ngono. Weh, lah iki lho aku Ora jajal. perkara duit gede lan duit cilik. Lho, Tapi sportif dalam melaksanakan tugas. Tanggung jawab, Tanggung jawab penting. konsisten. Iya no. Kaya ngono. Dadi Iki Pak pas. Tato nggih. Ngono, rungono. Sampeyan yo Pak pas. Tato imbiyen iso dadi dewan sapa Mas? Masalah sampean Mas. Tuh, dadi dhewe. Ngaku dadi apa? Tim suksesnya sampean. Lah, lek tim suksesnya aku Pak Tato ora dadi. Lho sebabe Tim sukses ki sing sukses kudu tim sik. Perkara sudah calone dadi mbok ora urusane. ya salah nek kuwi ya tetep disuruh. Mas Joko. Nggih, monggo. Mula lak bengi niki acarane Nggih, Pak. syukuran. Syukuran, Nggih, Pak. Syukuran. Syukuran sing dipun nikmati kalian warga masyarakat, Nggih. berjalannya dengan ini
hanya untuk memohon ridho dan hidayahnya. Yeah. Mudah-mudahan apa yang menjadi cita-cita utawa gegayuhanipun insya Allah diniati ngetekke ragat golek nikmat muga-muga adoh saka laknat. Insya Allah sedaya selamat dunia akhirat Allahumma amin. Pun muga-muga Balai Arca Candi Bintar menika menjadi destinasi wisata, destinasi budaya, cagar budaya seluruh Jawa Timur. Amin amin. Lho, Pak. Kula lak gandeng niki ben lakune ben kepenak. Niki aku kok kan iki. Sapa Mas? Kowe golek. Loh, kula iki mesti milih kok nek ngeten iki. Napa pareng ngampil sindene? Oh, monggo nggih. Saestu nggih. Niki dagangan kula sik. Masyaallah ya, jan. Kene, Nduk. Oh, ya gawe aminor sik kene aminor sik. Kula iki. Kene, Nduk. Jan. Sing rada. Ya. Sing nomor 3 kuwi lho. Ket mau mangan. Jan. Loh, pancen kuwi nun sewu. Wong arepe ngedepi sura iki ya tiraka. Lek sing iki SPD, lek kuwi nun sewu, kuwi MSI. Lek sing nomor 3 kuwi dokter. Dokter ki apa? Badoke banter. Dadi iki ngawur. Ya tirakat sithik, Nduk. Ora apa-apa. Sing penting ki wong ngelake wektu sedelo. Tak sawang kok kono ki nyekel HP wae kok. lho, aja wianan karo malaikat Israel. Kowe yo ngawur. Gak iki yo sik sekolah dadi nyambi karo nggarap pelajaran. Kowe ora ngerti. Yo engko rada ngadeg nduk karo Om Kritik. Kowe nek linggo suwi-suwi ndak kelek. Sakit ta nembang? Sa. Aminor Mas. Aminor. Oke. Apa tuh Pak Sokong nggih? Nggih, monggo. Sakit ya Mas. Sa. Sampeyan sik wae. Amin Pak. Magadi. Tak toyo. Ora ngising-ngisingi aduh. Darah aku dhisik. Iya ning gawe para sing liya ora magadir kok iso. Ora ngerti lho. Iku mek kuwi ya. Iki Mas Joko ki bengi iki lagi gemen-gemen. Iya. Cak sinden kok luar negeri barang. Luar negeri. Rasake. Ayo jajal. Nene nonane nene nonane. Ninane nane nane nonane nane nonane. Nonane nane nonane. Nane nonane nunu inona. Ora nggae nunuk nyapa to. Masa ora melu nunu. Kok sing terakhir nunuke nono iki. Nunu melu kok. Ning tanggamu enek ya. Enek tanggoku. Sing jenenge Nini ya. Nini karo Kembar to kek? Kembar kek. Ambok diomongke, kok Ngomong dikira apa? ngapusi. Isin aku dikira saru aku. Ah ngopo? Tanggoku jenenge duwe anak kembar jenenge Nini karo Saestu Nunu. Mas niki. Ngoten nggih. Niku mulih ka luar negeri. Nggih, Oh. jenenge kembar anak wedok iki Nini karo Nunu. Lek Nini pancen putih, Ndak ya. tapi Nunu ireng. Oh kembar ya. Kembar. Beda. Oh. Gennya beda. Ya gennya bener beda. kuwi bener kaya aku harus sampean lak beda ya. Beda. Beda. Ane lak padha to pilihane pemuda Ora padha. iso. Cah-cahi cah nom manggonku. Nggih. Wis sing digolek duduk Nini. Ta sapa? Sing digolek malah Nunuke. Tapi ini bar kecelakaan ini. Loh, Nini aman tapi Nunuke kecelakaan. loh, tapi ya saiki. Diperban kok Nunuke. Diwe bak merah barang. Tak delok ya. Caitan. Pase nunu kancane ini dulure Nah, dulure ini lho. Ya. Akhire Nunu diperban. Nunu diimpus. Tak tonyo tenan. Pancen iki tanggoku. Ya, Tanggomu, ya. Jale. Nek Nini aja anu, rambutnya ratek anu lho, ratek tukul. Nunu kowetel. Wis dirungokke tenanan lho. Nyapa jenenge wong. Jenenge wong. Ora iso kriting apa ora? Ini bonding. Aku tak WA. Wah, kurang ajar ya. Kali Mas. Oh. Oke, kan Nunu kowe. Bengi iki acara syukuran. Apa iki? Bengi iki acara syukuran. Yo. Nyuwun berkah saking pengkosek.
Kowe iki nek tak warai keminter, nek tanteni ra ndang ngomong. Aku yang Ora. Jangan bikin malu dong. Loh, kenapa malu? Kalau gini kan malu aku. Malu kok budal kowe. Loh. Nah, kita kan kerja. Gimana sih lo? Sing dibayar kan isine iki. Yo, kose, engko. Engko. Ora celindet engko nanti. Aku sih, yo ngono Mas. Acarane latasakuran. Bengi iki latasakuran. Nyuwun berkah ring pangeran, ring pangeran. Rezekine sak paran-paran. Sampeyan ki wayahe nembang iki lho. Jare engko. Saiki. Engko apa saiki? Saiki. Nyuwun Sik. Bareng aku iki lho. Kok iso ndhisik iki kok iso. Stres aku nyawang awakmu. Bareng aku sik. Ya. Bareng. Nyuwun. Bareng iki tegese gentenan. Aku terus sampeyan. Aku piye? Kamu, saya, lo, gue. Ya. Tahu toh? Nggih. Gentenan. Nggih. Sampeyan aku, kamu, saya, Ya. lu, gue. Ya. Berarti bar lo terus gue. Lu, gue. Lah iya bar gue terus lo. Loh. Lu iki kamu lho. Lah iya aku. Ayo gue aku. Lah iya berarti bar gue terus lo. Loh. Lu iki kowe iki lho. Lah iya aku. Nyanyi kamu, saya. Lah iya. Lu, gue. Lah iya bar gue terus lo. Loh. Lune iki nduding aku. Jare aku. Colok matamu yang malah. Lune ning gue. Jare kowe gue aku lu. Wis sampe tapuk lho kowe. Kene lho tembunge iki nek lu iki ndudinga sampean. Lah iya lu. Nah, Lah iya. gue aku. Lah iya gue kowe. Dadi bar gue terus lu. Itu Mas. Dah iya. Ya ora? Ya ora? Heeh. Hidup ora lang. Kok apa nek kok kene iki mau. Maksudnya gue iki ning aku. Lah iya gue. Nek sampean nduding aku ki gue. Lah iya gue. Loh. Nek nduding aku sampean ning drijimu ning aku lu. Loh jare lu aku. Gue sampean. Oh mencel-mencel ya kowe. Kowe iku angel mung dijawab. Ya. Kene jajali. Oke. Jajali Mas, penjenan Mas. So. Bengi iki latasakuran. Nyenyuwun ring pangeran, ring pangeran. Kok dadak beker bareng. Aku guyu karo dalang sitok ya. Napa? Nek dalang liyane iki sangune jahe. Ya, terus? Ya toh, roti. Nggih. Pak Joko aku lagi pisan iki ya. Napa? Dalang kok sangune Astor iki. Engko tak kepruk ndasu, engko. Salah. Pangapunten Mas Joko, pangapunten. Oke, pangapunten. Nggih. Pak Joko jeneng. Kuwi ngono turan bodho. Bodoh. Ah nggih. Kowe ora ngerti. Wah, bleset kowe. Wong dalang paling rapi iki ya Mas Joko. Nggih, Pak Joko. Apa purun ngarep dicepaki apa-apa? Ndak mau. Betul enten. Depan harus steril. Steril, bener. Bersih. Nah, Si, enake semuk iki lho. Kuwi lho, eneke ming keluk tok kuwi. Asap iki. Perlu diacungi jempol. ya Pak Joko. Ora dadak rewel kaya bapakmu nek mayang ngarep kok nyepaki gedang. Mari ngono dingger rebutan cah cilik-cilik. Bareng ringi anak mbok cuwil lho kok tipe gedange bapakku. Akhire nunuke ndak iso nyapu-nyapu. Kowe ngawur. Ayo jajal. Ya. Ngono, tenanan. Ya, Pak Tato. Donga. Bismillahirrahmanirrahim. Aku seneng ya, kangen kalau kene iki aku. Acarane latasakuran. Kabeh nyenyuwun mring pangeran, mring pangeran. Rezekine saparan-paran. Insya Allah selamat neng dalan. Rezekine saparan-paran. Insya Allah selamat neng dalan. Pak Lurah asmane Pak As. Insya
awake sehat pikirane waras Insya Allah fisike bergas awake sehat pikirane waras Insya Allah fisike bergas nanggap pedalang dalange Mas Joko Insya Allah nututi perintah agama nututi perintah agama ngibadahe wis genep 5 Insya Allah ahli suwarga ngibadahe wis genep 5 Insya Allah ahli suwarga undangane Pak Dewan Tato Pak Dewan Tato kok mingine tok iki kepiye ngono lho lho deloken iki tak delok godi lho kata-kata syair mbok mikir nek nyambut gawe yo mikir kok iso undangane Pak Dewan Tato Pak Dewan Tato Pak Dewan Tato Pak Dewan Tato Insya Allah ora seneng plerak-plerak ora seneng plerak-plerak mikir apa kok tibane kok iki piye lho ya mikir karo warga mesti takok kok wis disi kuwi ayo karo warga mesti gelem takok dadekne cah pinter sing maune pekok karo warga gelem takok dadekne cah pinter sing maune pekok ora mung dewan ana penonton nonton yo nonton penonton iya kae penonton ya aku bukan mikirnya ha weh kabeh mikir ngawur yoga yo mikir garapan kok iso Insya Allah delok wayang sing katon alungguwe sak ngenggon Insya Allah problemnya move on lenggahe sak ngenggon Insya Allah problemnya move on repote yen dadi yoga yen tak delok ayo terus repote yen dadi yoga yen tak delok iki hadro apa lah wong aku yo ngewangi musisi to kok iso ngono ta mesti ngono yen tak delok salate wis genep 5 salate wis genep 5 wonten yoga sing tukang ngecer sing ngecer kan lho ngecer tukang ngendang ya wonten yoga sing tukang ngecer yen tak delok salate ra tau kecer repote yen dadi sinden repote yen dadi sinden salate ora tau leren ra tau leren wonten sinden sing lemu dhewe Insya Allah gede tirakate wonten sinden sing lemu dhewe Insya Allah gede tirakate terima kasih suruh panitia yang sudah menggelar budaya kita semua ikut berdoa mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Maha Kuasa stop mas ini kedawan kowe kata-kata kedawan ki mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Maha Kuasa kedawan matur nuwun tukang sound system lho ngono lho nah temneh ngono temneh ku tak celukne selentem tenan lho nyetel son
ora mangap karo mingkem, ora mangat karo mingkem. Ngrungokke penak ning ati ayem. Insya Allah uripe tentrem. Ngrungokke penak ning ati ayem. Insya Allah uripe tentrem. Terima kasih pemuda Arsico. Ayo. Aseso. Heeh. Aseso. Ayo. Terima kasih pemuda Arsico. Insya Allah. Yo iki. Ayo cak. Mikir gendeng aja nih. Kok dagelan kok mikir dadak kesuwen cak. Caksek yo bendina pokok mikir gendeng aku. Ayo matur nuwun pemuda Arsico. Aseso. Ayo. Iki. Dah kok piye? Mumet aja nih. Kerja Keras. Apa ki? wis pancen Nyoto, wis pancen nyoto. kabeh sesaji sampun ditata. Insya Allah rukun keluarga. Kabeh sesaji sampun ditata. Insya Allah rukun keluarga. Tak dalang lak wis to. Mumet aja. Jo klitik lak nami kula dagelan asli sing ngangge Jawa, sing ngangge Jawa. Kula ngriki nderek ndedonga mugi sedaya ahli swarga. Kula ngriki nderek ndedonga mugi sedaya ahli swarga. Ya, penuh. Kayak apa? Jenengmu cok luduk bae. Tanggaku nuntun Hondajo, aku nuntun cempe. Nuntun cempe. Tanggamu mangan iwa, Aku mangan tempe. tanggamu mangan endok. Aku mangan doku dewe. Elek Mas Joko iki. Kowe kadung golek iki kok Betul iso. pokok mikir gendeng aja. Jenengmu cok luduk asli. Awakku kurujo pancen kurang gizi, pancen kurang gizi. Yen kowe nesu bojomu mendalengi, Aku dikempet terus dimii. kowe yo ngono ki yo delok kanggonan kok iso. Tahu. Niki tak kalih kula mawon Mas. Nggih. Panjen kula ngejak ngeten iki ben kok jamipun barokah wonten. Ngoten. Nduk mikmu mana nduk mikmu? Ayo golek to. Golek. Anu, Bu. Nyuwun jumeneng kecap Bu. Kula napa? Bu, kalih kula Bu. Mriki. Alhamdulillah. Monggo kalih Mas Luduk nggih, Bu. Monggo kalih Mas Luduk, Bu. Tuh kalih. Wah. Beh, tak mau gandeng ini bakal bekecot aku. But look from in the heart, Pancen. don't look from the outside. Kono. Jangan melihat sisi luarnya, tapi lihat sisi dalam. Di Ini kok kali bude lho. Ini lho le karo aku kene. Kene. masa karo iki. Ya wis wolo-wolo kuwato le. Masa karo iki. Kowe to kowe Karo iki. es kuwi mbok tukokne. Karo iki ya? Iya. Ya gak apa-apa aku lek mendem kolu aku aja. Kuwi mbok pundhutne tolak angin ngono wis glegen terus kok. Iki sak apik iki. Napa? Mas Joko ngapunten nggih. Nggih, Kamu monggo. saestu ngapunten. Nggih, monggo. Niki riyen iku tak kon ganti semire iki. Lah pripun? Biyen semire ora abang ngene iki. Biyen semire ijo. Lah kok turun ning lapangan pangan wedhus to ndase. Ya ngawur. Kan kula lagi anu yayangku. Yayangku janji ali-ali ning brembel. Ala yo ora apa-apa, kamu kok ning bae. Nggih. Kok yo nggih kaos tangan bareng saya. Bah kok seneng karo sampean to Mas. Ayo jalan-jalan ya. Lah alah. Jalan-jalan ning kono lho ning Ini Kangkap. Dok. Heeh. Nek karo Om Kritik ora usah jalan-jalan ning Indonesia, kelasnya luar negeri, Dok. Oh, luar Paling negeri. ora Heeh. awake dhewe tur 3 negara. Oh, 3 negara. Australia, Singapura, Ane kanguru. Terus- Piye? Mane tekan. Hong Kong, Dok. Hong Kong. Hongkong. Australia, Singapura, terakhir Hong Kong. Kita duduk di bawah patung singa ya, Dok. Heeh. Sing mancur kae. Iya. Sang jak dolan ora. Dijak dolan ning. Rasa dadol ning serut. Tak leb-leb le ngono.
karo ngenteni pladu. Oh, Nggih. iya. Aku lapar mau Bisa nggak, Ki, ya? makan. Iya. Beli makan apa Iya, ya dolan enaknya jauh-jauh ya? ya. Sampean nek kalih Mas Kliti. Sabar. Nggih, Maem harus diseleksi atau diteliti. diteliti. Paling tidak pagi itu roti bakar. Siangnya spaghetti original. Sik Mas dipoto. Malamnya hotdog. Aduh. Hotdog ya? Heeh. Haram. Ngapa? Hotdog makanan luar negeri kok. Haram kuwi. Lah iso Hot ki apa? Panas. Dok, Kire mangan krengsengan kuwi. parah karo panganan luar negeri nduk ya. Heeh, sing roti kae to. Nggih, Heeh. nggih. Sampe rasa maam renono nggih. Sesuk tak tumane sumpil ya. Sumpil pecel. Sampai kok kakanan apa? Aduh gayamu. Sumpil itu Ini ngake. bojoku tekok. Sumpil itu makanan apa? Sompel ini itu ngake. Lah biasanya lo makne brontol. Ini ngake sing kok tak tahu. Iya itu sompel Iya, itu sing tak tahu Iya, bahasa ya. sompel. Yo kakanan Sompel apa? itu loh itu apa? Sompel itu kalau Daerah, Mas. pilas terus kering, nah itu keluar namanya sompel gitu. Itu bil. Sompel itu punten itu loh yang kenyal-kenyal terus dikasih kulupan terus atasnya terus dikasih apa itu namanya semen gitu. Bumbu pecel itu loh sayang kamu tuh. Ya, Mas, izin Mas, masuk aku lagi. Iya, sampe monggo, tumbasne monggo, parfum ya. Parfum sing branded sing Alah, wangi. Sesuk tak tumbasne parfum anu ya Jaguar ya. Jaguar. Heeh. Nanti kalau kamu perform malam pakai Jaguar, kalau performnya siang pakai Bulgari, silver ya. Saman ya, Peh parfum, wenak. minyak wangi. Sesuk tak tumbasnya minyak kapak. Kapak masuk angin udah kamu. Ya. Aku tumbasne baju, Mas. Saya nyuwun baju. Tak pundhutne baju limited edition. Oh, Nanti kulitmu kan bagus, putih. Tak belikan baju transparan ya, Dek. Biar kelihatan kulitmu. Oh, ngono. Iya, heeh. Channel. Channel. Heeh. Lek ndelok kulitmu ki sing apik rasa kelamben. Dadi ben belulus. Ben ketok nunuke. Lah kok lek nunuke ketok Mas. Terus adewe kan Ayo, jalan-jalan ngono nek toh. piye? Adewe numpak Lah, iya. apa? Aku mau tumpakne apa, Mas? Ya jelas nanti kita pakai ya kok tak tumpake transportasi udara. Nanti eksklusif nyampe bandara Hong Kong, nanti kita numpak Alphard ya, Dek ya. Alphard. Wow, heeh. Apa? Saya numpak apa? Numpak sampean. Sama sesuk anu ben ditumpaki wong-wong ae. Atau numpak sampean? Numpak sampean? Ya ra momo. Aku doyan iki, aku doyan. Tak tumpaki ya, Dok. Cemu sak piro, Mas? Ini kaman dirangkuli. Weh, dijemok aku dijemok pipiku piye iki? Ayo gayane wis akeh ndang foto. Nah, cocok. Foto ya. Foto. Nah, oke. Iki jajal gen foto ronsen wong iki. Aku mau dirayu dong, Mas. Oh, mau tak gombali. Mau digombali. Dek, Heeh. seumpama kamu jadi sandal, Iya. aku yang jadi jepitnya. Jepitnya kenapa? Ibarat cintamu yang selalu aku jepit setiap saat. Au. Dek, Bisa aja. ibarat kamu menjadi bunga, Heeh. aku yang akan menjadi potnya. Kenapa? Karena yang bisa menempatkan cintamu di dalam hatiku, Dek. Bisa aja kamu, Mas. Sayang. Hidupmu kok barong saya. Ditambahi. Tambahi iki tok dawa. Piye? Mangklekmu kuwi dudu bar. Dawa ngene. Kuwi dudu bar kaya talang udan. Nek iki gawe lah kok Iya. balik gini to. Kok dia tidak bisa romantis kayak kita sih? Betul. Iku lek romantis ora remuk. Ngapun saya. Nggih, monggo. Sayang. Lah ya. Sayang. Apa sayangku? Oh. Oh, bener. Arep ngomong mikire so ya, Ram. Andaikan kamu menjadi bunga, aku yang jadi tawonnya sayang. Lah ketahuan itu kangen top piye? Ya kamu tak entuk. Lah tapi kok kari piye? Nanti kalau untuk keri, ini untuk itu tukang demo. Iya. Yen aku kangen karo
sliramu tak elus-elus pipimu tak elus-elus janggutmu terus tak odot ilatmu Ya pas tompes no. Ah, ya aja sia-sia ngawur rek ya pas tompes jane mama ki. niku sia-sia budhe Lah yo, Mik sehat-sehat. Bude gundulmu. Pacarku itu Bude. Yayangku. yayangmu nek ngene ngadeg kok sura delon pas wayah goro-goro ngentuh teh Yen pancen Sri kowe eling aku. wah sing wedok mecap-mecap Ndang bali yo aku kangen setengah mati. sing lanange ketoke haus tenan Lah kok diambungi nek tangane. sampun kacinandra saking ketebian jengaripun temanten kekalih kadherangan ungelipun kodhok ngorek Apa? tak temokne ngono lho Duh. Manten. tak temokne kono lho Bentar lagi. lari kota wau jengaripun pinanganten kekalih dampyak kabedol saking sarean Matamu mayit. omahe cedhek sarean ngono lho wah ora ngerti Matene boko ya. omahe cedhek sarean Teh kemau ayu nih lah. Barang diteman lah kok. dampyak jengkarira saking Palenggan Agung ing samangke kacinandra saking ketebian wondene hamendet babareng lampahan saking Malopati kacinandra kadya angkling darma kaliyan Setyawati hamendet sarya saking Banyuwangi kadya Sri Tanjung lan Patih Sida Paksa ing samangke kababar lampahan saking Ponorogo dhawuhipun pinanganten Den Mas Broto kaliyan Cempluk Warsiah ing dalu menika sineksenan para pinilenggah kakung miwah dahat putri kang kinurmatan paribasan pinanganten putri ugi kakung mijil saking tlatah India wonten Sri Devi kaliyan Sanjay Dut Menawi kula menika mitun kalian serigala. tindak sak pecak lampahipun pinanganten kekalih ing samangke panggih nyo sineksenan penderek agung wonten saandhapipun Kanjeng Rama ten Kanjeng Ibu tata ajicara sesungkeman badhe kawiwitan Bojoku lan. Yo. lampahipun tindak sak pecak nut kedeping netra Nun sewu, Pak. nggih Ngapunten. pripun Kula badhe ngeteni ibu kula blonjo teng pasar legi. kowe manten kok iso mangsamu iso ing samangke kasiget sawetawis anggenipun dhawuh pinanganten amargi para tamu sami kondur piyambak-piyambak Mudin sama tingkat. ayo kono Ayo, Kas. lho kuwi gandengen kok iso Wis enak. dipun lipur kalian kanca-kanca campur sari ing samangke pinanganten bage asung pisumbang lelagon ingkang judulipun PP apa ayo kasiget sawetawis PP apa? ayo PP apa Oh, lho nyapa lho sarono tembang lelagon PP apa kasih tahu. lho lah ngopo Kok ibuku iki? kowe iki yo ngawur kok iso kene nduk tak gaweke tembang sing kepenak ya nduk Se Mas. pakai C aja Siap. nah ono Se. kenal kenali aduh wah Hani. oh Hani Hani. koyo luar negeri Honeymoon. honeymoon itu lan ya ya saya
Sae. Saitan Rojim. Pak Mas Joko jan. Nah iki. Ya yang lagune. Jos. Loh, lagune duet to kok iso terminal Medion Ngari. Yen aku kangen karo sliramu. Aduh, gak romantis. Ngene lho kokono lho, kuwi kokono Duk, kokono. Alah. Alah. Coba jenengmu Duk. Pipit. Dek Pipit. Iya Kang Mas. Aku sangat merindukan. Lagu ini memang spesial untukmu Dek Pipit. Iya. Iya aku kangen. Ini kangen karo sliramu. Maju alon, plek. Kayak wong stroke. Ngono, ayo bisa. Jenenge sapa jemu? Pipit. Jenenge jenengan sinten? Mbak Yu. Darmi. Ndak penak men jenenge. Darmi. Ganti. Aura kasih. Aura kasih. Iki aura kasih iki lho. Narti. Narti. Ya. Narti. Bojomu ajae gejala koclok e. Guyang-guyu wae kok. Yen aku kangen Tangane kemlawe. karo Asik. sliramu. Wah. Penak bae. Saya ngatur sik dulu. Ketoke bareng ngendok iki. Lah ngopo? Bokonge anget. Ya ngono ndang didem. Iram no. Gaene sih tak duet karo iki. Neng nono ning. Ya oke. Wis wae guyon kalih. Pak Joko ngatur juga nggih. Oh nggih, monggo. Pak Joko, Pak Joko. Bebas nek Mas Mas Joko Joko Bu Narti nggih. Wis wae guyon to Bu Narti. Nggih. Saestu kangen. Piye iki nek penak ngene iki. Mbak Narti Bandung nggih Mbak Narti. Oh, nggih, Mas. Wah, Terus Mbak. ngewepang barang to ya ada. Jan, aku lek. Awakmu anu. Iya. Apa sia sekata. Lho ya. Besok ngono kuwi dibel suwun nomor WA-ne. Dijak partner, ngono lho. Seneni karo tukang nyaron. Loh. Hanya untuk kerjasama Kerja. panggung kesuksesan Oh, iya, pentas iya. itu penting. Iya, iya, iya. Ngeten nek Bu Narti gak ngimbangi sampean dadi apa? Iya, iya, iya. Karena beliaunya itu profesional. Jadi tetap kerja, tetap digawe nikmat. Iya, Ngono iya, lho. iya. Ayo ndang piye ngono ora. Nah, ngono. Apikmu iki gara-gara nek budhe, nek ra Iya. apik ora iso sukses lho, Sat. Ndang satset ngono lho. Utang 50 ya, Lah, utang 50. kok terus utang 50. Ayo usaha kok iso. Jal. Ngono. Iya, sik to. Dadi Aku iki to, Mas. Nggih. Nek panjenengan ngasto Jal. dalang Nah. suksesipun lak kalih kanca Nah, pengrawit. nggih. Suksesipun Sukses, dalang ya. pengrawit nggih Sengguyung suksesipun sound system. Jal. Kok iso ndadak ya-yaan. Ayo ndang tanggung jawab. Sik to. Wis dijak dhuwit ning ndi to cacahmu ki jane. Jal. Goleki kono lho, mosok ora do standby ki do ning ndi ngono. Golek asisten ki sing cacek ngono ora. Jale, ngono kuwi. Ngono kuwi nek aku mesti satset ngono kuwi. Tas. Aku lek mbok kon ngene iki aku lek Nyapa? Kok mbok jali tas kresek ki nyapa? Terus Mas kamu sinde mukok kowe kok. Lho piye to? Langsung Iya, konsekuensinya itu. ora ngenteni yo, gedeng aja niku yo. Wong kok Ngene iki. iso cacek ngono. Ora. Ndi? Nggih. Ndi, Bu? Kowe iki golek sapa to? Sing tak utangi lho. Lho. Waduh, duh, lah barokah endi nek Ini, trimo Jal. dhuwit silian iki piye kok iso? Cepet aja. Ngono. Aku lek mbok ngene iki aku paling kalau seniman ngene iki aku paling demen aku. Tresnamu karo budaya ki ndi kok ora malah alah dudohne. Dompete COD-nan mau teko. Lah alah. Deh. Wis. Nggih. Mau merengut. Padahal mulai roh aku ngangek. Susu ana 180. Tak tonyo iki. Wong ki ngene iki tak dudohi, rene tak dudohi.
wong iki kudu ngerti siklus perputaran dalam arti barokahe wong nek sedekah piye. Ngene iki ya. Pak Aas, Pak Lurah, syukuran sedekah budaya. Sing mirsani akeh, sing seneng akeh. Iki mengalir, lumintu rezekine barokahe rata. Duitmu mbok paringne buke. Sesuk nggih masak dimaem sak keluarga, kuwi barokah. Terus makeme diwehne tangga teparune barokah meneh. Terus dingge sangu anake sekolah, nggih jajakne kancane sekolah barokah meneh. Ngene iki angen-angen. Wah, insyaallah dek ngi duwe-duwe jo kluthuk. Sok nek anakku sunat, muga-muga iso nanggap Mas Joko, dagelane iso percil karo slentem. Lah Oke, itu aku. Loh, lah awake dhewe kan gentenan karo percil, karo slentem, karo cemple, karo TB, karo yuda. Wong ki aja ngangah ndi sing enek. Nggih, Bu nggih. Anu, Dik, sesuk 180. Lah kok ngengkel 180. Wong ki ndelok barokahe ngono lho. Ya, ajen kula niku ket biyen ngeten iki, Bos. Saya itu selalu ingat bahwasanya kula niku urip niku biyen ya teng gaprang biyen bocah-bocah arseko. Iki mesti biyen ngerti urip kula, Bos. Kula niku biyen Pak Sepur ngalor ngidul, teng mriki ngewangi bocah-bocah campur sari. Biyen niku bayaran mung 15.000. Dan alhamdulillah niku kula niku sakniki wis iso nyambut gawe ngeten iki. Wong iki sedekah iki. Nduk sing urung, Nduk. Nah, ya ngono sedekah. Sedekah ngono kuwi. Nah, wah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo tak balekne. Jan ya adik bajingan aku ya. Jeleput lek masih. Loh, wis to aja diitung duit. Gusti Allah iki menehi rejeki ra delik-delik kok. Nyapa langsung wae rejeki, sesuk rejeki ya rejeki. Saiki mbok tampa ning gone panitia, kelonge sakmene iki rumangsamu apa rugi kowe. Kene dompete tak dumne neh. Dapur kowe dadi mosok enek pahala maklar. Kowe iki lho ora tau ngene iki. Loh, aku ya apa-apa. Aku wae. Oh no. Ayo balekno. Lho. Wis kadung ditampa mangsamu. Ora ya-yaan. Matur nuwun, Mas. Matur suwun. Jek ngeten iki lho, nyambut gawe iki wong urip ki butuh duit. Ning aja wong urip diatur karo duit. Kula sing apik ngene iki dibagi ngene iki. Pon nggih. Loh, Wah, seneng lek dan seneng. loh, lah nyapa kok kowe Kan nangis. Kowe nangis nyapa? Nyapa? Ngono. Wah, seneng. Kok Nyapa nangis? kok nangis? Kula niku pengen iki melu seneng. Nyapa kok nangis? Kula kelingan biyen teng gaprang niki kula biyen ra ndek apa-apa. Heeh. Kula biyen kere, kula biyen. Tangan iki jagane cah-cah anteng, kancil, ganyong, nizar, Lah iya, luki, Juli. Yuli kula niku biyen mangan Jakarta. Saniki iso kowe ngeten iki kula wis seneng. Nyapa kok nangis iki nyapa? Sing wis ya wis. Wong kuwi fafiru ila Allah, dikembalikan kepada Allah. Lek biyen Pak. Ngono. Tapi pegel kula. Pegel ngapa to? Mosok karo cah-cah disuguhi wakire aku ya. Ini tasku le, kene tasku ne. Tasku mau lak dompete Mas Kluthuk to. Nih tasku wis ngene lho. Gentenan. Aku iki biyen iki. Wong iki gentenan mau lak wis awakmu to. Dan Kok gek dompet kuneh niku. Dompet kuneh. Ya tak goleki wong iki. Iki lho tasku lho, tasku. Oh iya. Mangsan. Tasku lho. Iya. Suksese pentas ini lek. Iya no bener no. Aku iki iki yo. Sisi Ade iki kulino kok. Ade ning kene nyapa lho. Ade iki seneng ngene iki. Didum karo kanca-kanca. kanca-kanca, makasih. Tukang son kek tukang son. Ah, tukang son. Tukang son, Pak. Bum. Ngono, Pak. Awake Son. dhewe bangga. Nah, ngene lho. Kita Nah, pena. pena. Ya le, tasku le. Loh, kusik to iki tasku. Loh. Nah, wis. Asu kok. Nyapa? Agak duit kowe. Tak joke lho ben padha-padha ngrasake penak kok iso. Kok kabeh lho. Mosok iwak kire sitok. Ya sepura, wis to gampang kok tak ijoli, paro eding to. Pak Loding apa ndek iki ya paro eding. Mulih koyo blulus ya.
Mun diisi. Ayo kene jare kabeh setunggal kene. Oh nggih, monggo. Oh, penak. Ndang kene kan didelok mau metu piro. Yo, Mbak. Ale mangga jeleput. Ayo. Kene dong kabeh. Enak teko. Yo. Nyapa kok nesu ki lho. 100 sih cepet lho. Ngadeg yo, Mbak. 100 lho ning kono ki lho. Iya. Ayu bisa. Ayo. Ngendi kuwi? Ngelen poli ngene. Nek Kene lingguh tok ngene 100. Rambut abang ngono 200. Ngono ki lho 250. caitan. Apa terus ngene iki? Yo etikane lak ono. Ning kono ora ketok, ora akeh piyayi ngene sing Cangkemmu ora ketok apa-apa kowe. Mbak, kowe ora ngerti kok maksane. Kene, Nduk. Yo. Alhamdulillah. Nah, iki. Ngene lho kok mbok Iya, iya. nek ning kono ning jero ruangan kene budaya kok beda. Karono apa piye karo aku? Gak entek dhewe. Wah kok temu matur nuwun Nduk karo Masmu. Nggih, matur nuwun nggih Pak De. Ya, Sing halus tok. Kuwi ndudoke ra ikhlas. 100 kok pade. Kono ki lho 50.000 bos. Bos. Kok 100.000 kok pade iki lho. Ketok wis beda. Iya iya. Kono ki 50.000 ngono. Makasih ya, Bos. Bandun Kang Mas. Nggih Mas Kluthuk, Mas Nggih, Kluthuk nggih. nggih. Iki jan Lah, senior. mboten ngoten kula winginane mampir teng ngriki angkringane jenengan mriki. Walah, nggih, nggih. Alah aku ditekoki anak buahe sampean. Nggih. Kang Joysin sampean kok ya rene, heeh aku semune ngono. Oh, Bayar iku. oh, Aku mangan kono iki bayar. pancen kula gawe ngoten niku. Saiki bayar sesuk gratis. Oh ngoten. Nggih lek ngoten Dadi muga-muga. mriku melih, saiki bayar sesuk gratis. Iki sinden-sinden sesuk rono bayar kabeh. Nggih monggo matur. Nggih, nggih, nggih. Jan Bandun Kang Mas. Masuk Nggih, gondrong nggih. iso nembang karo jiwa. Ngawur iki ya. Nah, sok nderekke Masuk gondrong. Itu masuk gondrong. Ngawur iki ya. Kang Joyce. Tutuk. Sinten? Lek dul. Asese nggih. Mbok kelingan zamane sampean isih pentas ketoprak ning Nggih. Sutojayan. Lodaya, lodaya. Aku sing dadi ratune kowe dadi prajurit. Nggih, nggih, nggih. Ah, berarti Kok ngono lho. Berarti ki Kelingan jajal ta. tak ketoprak sik srempeke Iya. srempeke. Jajal. Ya. Masuk kok. Nggih. Jan padoske sing kira-kira sinten sapa Nggih. Nah, niku. Nah, niku. Sinten? Barno. Barno. Monggo Barno, jumeneng. Ketong aku Cuk. Luk. Jumeneng Barno. Ayo ketong aku. Wah. Santan Luk. Monggo Barno, jumeneng. Nah, Mas Tommy ke. hei! Karo aku Sinacung. Cuk, bocah ketong melangkun kakang karo Ustaz. Sinacung. Ing papan kini aku bakal luntir sumarang kowe. Lho gini kowe. Kuwi kedawan. Titirmu ki ndek wae, ra dawa-dawa. Sing ngentongi kuwi sapa? Lah kowe kok tok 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 terus. Kandhane iki lho pakune modot iki lho. Wah, bleset tok kowe iki kok kandhane ora percaya. Jaluk lakon apa kowe? Si Tanjung. Tanjung kuwi arep nangsa. Dajeng si Tanjung. Iji. Dalem Kang Mas. Ing papan kene Ada penangsang. eh Ada penangsang. Arep nangsa. Oh ya wis. Arep nangsa. Si Tanjung bolak-balik kerep Anu, si Tanjung. dadi anu ya Mbak, sampean dadi bojone Sunan Hadirin.
Apa kae jenenge? Ratu Kalinyamat. Kalinyamat. Iya. Terus Sunan aku Aji. kon nyapo? Sampean ora Sampeyan gelem. nglosor. Sampean tak Nyapa. jak dadi siji nyawiji ning Jepang, ora gelem krana bojomu wis ndak pateni Sunan Hadirin. Brontak, intine bales dendam ora gelem tak uber mlayu ngitan ngidul. Anu nek menjelasnya kesuwen langsung di WA ngono, di WA ngono. Hei, Kalinyamat! Kalinyamat! Ojo layu kowe Kalinyamat. Kalinyamat. Yo kene licik kowe. Sakwise Jipang Panolan sak kabeng para nayaka praja wis tumpes tapis tanpa tilas. Yo kene. Gon mungkin Jipang Panolan sing tumpes-tapes ki pajak. Ayo ngono lho omong. Ya ketoprak pekok iki ya. Ayo omong lah. Marahi kowe iki nun sewu, ben pinter Lah mamas. lah. Datang ke astrone. Kalinyamat. Ing papan kene pajang wis kentekan prajurit. Yo gene kowe maju ana ing peperangan. Apa kowe ora duwe prajurit? Lah kok bisi aku? Sapa jenenge kak? Haryo Penangsang. Iya, Aja kleru engko Haryo Perangsang. Oh, dimen kali biasa deh. Ora basa. He, Arya Penangsang. Aduh. Piye? Ketoprak iki suarane cilik. Haryo Penangsang. Oh. Aja wani-wani karo aku. Dadi cilik suarane cilik. Aja terus Haryo Penangsang. Ketoprak iki suarane aja cilik iki. Nggih. Kalinyamat. Wonten dawuh, ana apa Haryo Penangsang? Ngono tadi ngoten. Anang apa Arya Penangsang? Nah, omong ki aja nginang ngene. Lah kok terus ana apa Haryo Penangsang? Aku ya sampean ki bagianmu ra ngene sing bagian ngene kono. Oh, 50 mau. Kalinyamat. Ana Apa njur pajang wis kentekan prajurit nganti kowe sawijining wanita maju ning peperangan iki? Terus aku arepe bales dendam ning sampean ya. Ambek iya. Ya ampun. Kayane Diwasi sik to, langsung inti ngono lho diwasi. Iya, aku saiki arepe bales dendam. Yo gene kowe arepe bales patining garwamu Sunan Hadirin. Ndur eman kulitmu yen beset ming sademo ngadepi Haryo Penangsang. Aku ora trimo len bojoku kok pateni. Yen kowe ora trimo, ayo nyawiji ana ing Jipang Panolan. Emoh, ora sudi. Piye? Ora sudi. Kalinyamat. Apa? Yen nganti kowe ora gelem nyawiji ana ing Jipang Panolan, bakal ndak sirnake wondene kaya garwamu Sunan Hadirin kowe. Ayo, Aku arepe bales dendam. yen kowe mlayu ngalor paramu bakal tak uber. Kalinyamat. Aja kowe ngino marang Haryo Penangsang. Ngendi papan mlayu bakal tak gelak kowe. Gagak Rimang. Aja kok ben dadi Gagak Rimang niki. Jaran. wonten dawuh, Dik. Jaran. Jaran kok wonten dawuh. Jaran. Jaran. Terus. Sik, stop sik. Mas nilai tabuhe kenong ya. Nah, ini. Sik. Ini lho, jaran ini pekake. Kalinyamat. Tuh. Ing papan kene sing mbok adepi Ranana liya. Haryo Penangsang yen nganti kowe ora gelem nyawiji, pendah. Boyong apa kowe bakal ndak ruda weksa kowe Kalinyamat. Kalinyamat. Haryo Penangsang. Haryo Penangsang. Uberen aku yen iso. Uberen aku lek iso. Aja kowe jajal malah
Aryo Brangsang, yes. Cek. Hei, Karyamat, tuk, yes. Oh, tuk, santai. Iya, tuk, mas. Oh. Hei, mas. Awas. Karyamat. Piye? Yo gini. Kuwi ngalor, ndak uber playungmu banjur kidul. Apa kowe licik, Karyamat? Coba yen iso. Uberen aku. Piye? Karyamat, aja kowe wani-wani njajak Aryo Brangsang. Tuk. Tak. Tuk. Karyamat. Yo. Karyamat. Piye? Iso apa ora nguber aku? Ngapa tuh? So. Ganti Ngapa? carane iki. Cantak. Ganti. Gagak rimang. Ada Brangsang. Sikile ora padha. Carane kayak kencing manis terus diamputasi. Ya Allah. Mbok ngenek-enekne ya sakit ndokku. Lah ora enek pancikane kok ora. Bingung to wis yo. Gagak rimang. Gagak rimang. Kali nyamat. Oh iya. Kali nyaman. Sepisan meneh tak kandhani, kowe nyawijo ning Jepang Panulan tak dadekne bojoku. Tak dadekne bojoku ning Jepang Panulan. Iki mbiyen pancen pemain sirkus, Pak. Gak perlu nakal ya. Kali nyamat. Piye? Sepisan meneh tak kandhani kowe nyawijo. Gak perlu nakal. Jalan kula ngeten iki, Pak. Ngalem jalan kula nggih. Merinding. Nyawijo ning Jepang Panulan tak dadekne bojo utawa kowe urip mulya ning Jepang Panulan. Aku ora Sultan sudi. Hadiwijaya garwamu Sunan Hadiwistum Kaning Pati, mula saka kuwi kowe tetep nyawijo karo Harya Penangsang. Aku ora sudi. Piye? Ora sudi. Ora sudi. Kali nyamat. Piye? Ngapa? Sepisan meneh tak kandhani kowe nyawijo ning Jepang Panulan, nyawiji karo aku. Iso ora? Aku ora sudi. Arya Merangsang. Penangsang. Iya. Merangsang. Piye? Aku ora sudi. Aku panggah ora sudi. Yen ora sudi bakal tak undha mari peksa. Kali nyamat. Mlayu kaya ngopo kowe bakal tak bujung kali nyamat. Lek iso uberen aku. Bakal tak bujung kowe kali nyamat. Jane jaran kok celeng. Lagi numpak kok nerutis. Jangan dulu dong. Kali nyamat. Iya, uberen aku. Sampai lek tak iso. kandhani kowe gelem ora nyawijo nang Jepang Panulan. Aku ora Yen ora sudi. gelem bakal tak udo mari peksa kali nyamat. Uberen. Bakal tak bujung kali nyamat. Wes. Ho. Ha. Ha. Ja. Ha. Wes. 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 Oh. Udah loro ya? Cok. Sikil terus ya. Ngapa? Wes, kalah tau. Loh, penak nih. Kalah tau. Kok Piye? gak waras nih? Naduk kowe. Lah kok tukangku kena wesi iki.
Sida nguber aku apa ora? Wis gak tau ber kowe gue liyane aku. Wis gelem ra gelem wong loro kok iso. Aduh. Ning apik to jak ngetopo. Awek gundulmu, kono apik kowe iki lho. Nyapa? Jarang dipekak kudu ya mlayu. Terus Malah mundur kowe undur-undur. mekake kenemenen mundur kok iso atret ngono lho. Ayo gawe kono. Mbak ora. Loh, Ngapa? budhe iki lho mbok jak nyapa kok iso. Tanggapan no. Lho. Kok tanggapan. Budhe. Nembak. Pun nembang nomor, Bre.